tan samarpa moring sukma ana sinukmaya winah ya enak sapi sini pantalange kalabu pambuka ning arana tarling saking layap liyap ing pindha pesak tengsu sumusupeng raksa jati panase ngene iki ana apa panase panase anase ya Ger lembu gilang aku wis ngerti sing mbok karepki nggonmu mempen semedi nyanyuwun ngersaning Gusti kang akarya jagat yen kowe kepengin ngerti sejatine wong tuamu nalika semana Adipati Lembu Gilang sejatine wong tuamu nalika semana kuwi Adipati Lembu Surantaka nanging wong tuamu dina iki wis mati patine wong tuamu
kuwi ora kapundhut ngrestu dalem Gusti kang akarya jagat kuwi ora nanging dikrenah dening pawungan. Sapa sing renah wong tuamu Lembu Surantaka ora ana loro telu mung siji Sang Prabu Brawijaya ing Majapahit. Cukup semene Lembu Gilang. Sarpo Jaling lan kowe Sarpo kapurungan. Sarpo Jaling lan kowe Sarpo mesti ana tandha pitakun sajroning atimu. Sak pusing sliramu sak kondak. Yektosipun tuh tondo pitakan sahabat Bukatos. Katemben kemawon kula ndak kewajiban kula ndak sedaya para prajurit. Kula kedah maksuhan oleh sanggaring pamujan. Sarpo Jaling. Ora nyono babar pisan. Wong tuaku kang ndak ing pirina kawan wengi. Jebul wis bali pepangkoning Gusti. Nanging sedane Kanjeng Rama Lembu Surantaka ora kersake kawan Bathara. Nanging pun kados diklendah kawan wong Majapahit. Diklendah wong Majapahit. Dados pesaipun ingkang Rama Swargi Kanjeng Hadipati Lembu Surantaka dipun pejahit yang Majapahit. Nuwun sewu. Monggo panjenengan lairaken kakung jagat saungan kacetha ingkang Rama dipun dah yang Majapahit. Napa pilih namung cekap lenggah sil tumpang wonten ing Kadipati Sakti. Mula saka kuwi Sarpo Jaling lan kowe Sarpo. Kowe minangka dadi paseksen. Panjenenganku bakal lunggak semi. Kepengin balesake setane Kanjeng Rama. Keripun mutiku. Mula saka kuwi ya wiwit dina iki panjenenganku bakal miwiti perang kawan wong-wong saking Majapahit. Menawi kersanipun Kanjeng Ati Lembu Gilang kepen miwiti perang saking Majapahit. Kula badhe sabda sumpah sisane gesang kula akan kelemahan Kadipati. Bagus. Kadipati Lembu Gilang. Panjenengan kula sarujuk sanget. Awit menapa panjenengan nika pindhaning murid lan guru. Panjenengan putra. Panjenengan sabelo kula sarujuk sanget. Jumbuh aturipun kangge. Mula Sarpo Jaling lan kuwi Sarpo. Nggih. Dina iki pilih ana prajurit kang jagul-jagul supaya nderekake lawan panjenenganku. Tumuju ing kraton Majapahit kanthi basake lawan wong. Sampun kula sunyadaken tolong bergodo gelar prajurit. Cepake didian Monggo kula